Herek kancanono aku nggawe cemilan digawe sangune bojoku kerja ya rek. Halo rek, assalamualaikum. Ketemu maneh ambek aku, ibu anak siji sing melok bojone merantau. Bojoku saiki kan lagi gak mangan sego rek, dadine tak gawekno panganan koyok ngene. Pokoke selama seminggu iki menghindari sego sama minyak ya rek. Panganan sing siji iki cocok banget dicemil pas wayahe udan-udan ngono. Terus sapa sing diet iki cocok banget juga digawe wong diet. Jeneng panganane iki mbok apa jenenge, pokoke tahu dibuntel karo sawi putih. Sadurunge mau sawine iku tak cuci dhisik sampai resik ya rek, siji-siji tak nyuci ben resik. Bar dicuci langsung ae dikukus sedilu 5 menitan lah rek. Ben engko pas wayahe buntele iku ora cuklek-cuklek. Iki mbek ngenteni sawine mateng tak sambi gawe adonane ya rek. Iki aku gawe tahu petang kotak terus tak kei endok. Tak kei godhong bawang terus sening uya karo masako. Terus bar ngono ublek-ubleken sampai koyok ngene ya rek. Ternyata iki koyoke endoke kurang dadi tak tambahi sijine ya rek. Dadi totale endoke iki aku gawe 2 butir ya rek. Sawine iki mau wis 5 menit ya rek. Dadine iki tak entas tak dele wadah sing arang-arang koyok ngene ben banyune atus. Bar ngono ngenteni adem dhisik rek, lagi tahune mok lebokno kono, engko tik panas sakno tanganmu kepanasan. Cara buntele wis koyo ngono, deloken cara buntelku nduk video iku ya rek, karek digulung-gulung ngono kuwi rek. Piye menurutmu? Iki cemilan sing paling gampang kan? Bahane ya mek mbutuhno petang bahan ae rek, dadine simpel kan. Rek dadine koyo ngene ya gulungane. Mirip somai tapi iki isi tahu ya rek. Lho rek nggulungi ku wis mari kabeh, iki totale dadi 21 ya rek. Soale sawi potene iku akeh sing cilik-cilik ora tak gawe rek, engko gak iso mbuntel. Nek wis kebuntel kabeh langsung ae didang nuk dandang koyo ngene ya rek. Ngedange iki ya wis gak suwe-suwe rek, paling 15 menitan ae rek. Lho iki lho rek, sawi potene wis mateng rek, hasile koyo ngene ya menul-menul banget. Iki sebelum tak gawakno bojoku kerja, tak cicipi sik rek rasane koyo kok iye. Ternyata rasane iki wis gurih asin pas. Pokoke rasane ya ngono rek, wis nyoba gawe ya. Saiki aku pengen nyoba tak kei saos rek, ternyata tambah mantep pol rek. Pokoke saus iku favorit banget rek, koyok saus semi gacoan. Ngicipine wis mari yo rek, rasane ya wis pas, dadi iki tak lebokno nang wadah mangane bojoku. Bojoku iki tak gawani 12 biji sing gede-gede yo rek, sing cilik-cilik tak tinggal nduk omah tak pangane ae. Ya wis rek, tutuk kene ya videoku, ojo lali tonton videoku selanjutnya. Bye bye.